Wong liya ngerti apa? Aliran filsafat wong liya ngerti apa? Oke, jadi apa sih iku filsafat wong liya ngerti apa? Jadi filsafat iki ya, nek awakmu nerapne iki wis to insyaallah uripmu bakal wayem, tentrem, gemah, ripah loh jinawi. Amarga apa? Wong liya ngerti apa iki ya kuwi kaya awakmu ki ora bakal kepikiran omongan-omongane wong liya sing kadang kaya ala sing kadang jeblokne awakmu. Soalnya ya iki nek semisal mau praktek nih ya, misal awakmu diseneni wong tuamu ngono ya, awakmu tinggal jawab wong liya ngerti apa. Terus pas awakmu kerja, misal pas sekolah ngono ya, awakmu telat ditakoni gurumu nyapa kok telat, awakmu wis jelasne alasane. Terus gurumu wis panggah nesu-nesu nggih alasan ngene ini. Tinggal sauren wong liya ngerti apa. Jadi ya memang segala hal sing adewe lakoni iki ya sing ngerti ya, sing paling ngerti ya mung loro, Tuhan karo adewe-dewe iki, diri sendiri iki. Jadi cara wong liya ape nyacat apa ae, wong liya iki mek ndelok njabane tok, ora roh koyo jerone adewe iki piye. Cara hitungane mek ndelok hasile tok, gak roh prosese adewe iki iso dadi koyo saiki ngene iki. Jadi ya cara enek wong sing ngomong sing ora kepenak wis tinggal saurana. Wong liya ngerti apa. Jadi ya intine dengan awakmu nerapne filsafat wong liya ngerti apa, terus tok uripmu bakal cempleng ngono ya. Bakal plong. Ya mergo ya adewe ora bakal kepikiran apa omongane wong liya sing kadang marai sengak ngono kuwi. Nah, jadi ya semono dhisik penjelasan singkat wong liya ngerti apa.